Gong. Kok iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kalau mendinge. Iya mah dipati iki. Iya iki. Nyawane nanti. Aku ora weruh. Mun nganti ora ana, kowe dukani Wang Bulun Bathara Guru. Mati tenan mau mengedak-edak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gak mengedak-edak. Ayo kok tak jambak kok tak pejet kalau mendinge kan. Ngrek mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak terus. Heeh. Aduh. Oh, urip. Bagong ngeten. Tangane-ngeneke. Agenah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja. Kok diplintir. Padake gawe ntondo. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kari ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Plempertangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petro mengko dianggep Prabu pukulan Iwang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Prabu anu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep meneke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Plempertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Yo, manut karo kowe le. Heeh. Nuto tilamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo onanggono makaweo kelari rawang bang bener kandamu iku. Ah kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungso dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir go. Aku wis disebul bun-bunan kuping telu karo bapak. Jari bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh.
malah kowe wae sing delik. Ngopo? Kurang disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak. Tak cobane, aku rek mungsu dewa to. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis, diantepi ya le, diantepi. Dadi kula kunjuk pukulan sang Bang Bathara Indra. Ya pitul tak tumpu pangestu ku tampanana. Nggih, sangat anggen kang dadosaken jimat. Pulun Dra Brama bukti kula kunjuk. Ya pitul tak tumpu pangestu ku tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Dra? Bathara Brama. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brama Kumbara? Udu. Udu Brama Karak. Wis kuna banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brama Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Pukulan Bathara Indra bukti kula kanca. Ya Bagong tak tampa. Kuwi mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong ming angas-angas kok. Ora serius mula kula ngro. Kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nanti tekan riki niki Bathara Brama bukti kula kanca. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulung tampanana. Nun niki sangat anggen kang dadosaken jimat. Sing ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brama wae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine adhe cilaka. Rasa, rasa. Aku wis sebul mbun-mbun aku ping telu. Rasa kuwatir kok. Kuwi gatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pikulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe, mergo kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangga riyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngaten? Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih sing Sang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, weh, dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Eh, Petruk ora sa melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Dra. Apa sing demange Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medun ning omah, ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brama. Nek bapak nesu piye? Eh, blegegeku gegu kesatulita, lit lit lit. Mel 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 mel. Mel. Indra karo Brama kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut modar. Ngontute bapak iki, wih. Aku wingi dintute patang sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pun wangsul pinawamu. Yen mboten pun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condro dimuka. Waduh. Gong, eh. Cemplungke kawah condro dimuka. Ora apa-apa, durung adus wae dhewe. Kawah condro dimuka ki apa? Kolam to. Wis. Kacan dadi muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Lah ya mulai. Lho kok saya mulai kita. Wis wajo tak maneni kok mulai. Rasa wedi to. Kawah condro di muka dicemplungi wong ngrasa lah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbah aku meng ngarang kok iki. Kowe ngawur senengane ra. Mboten mboten pro wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten mantun.
ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten Petruk. Isih gedhe paling mormulun kawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak kula isin, kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tak sewani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula nek kepengin boyong sekar pun bertonggo jiwa sekar jambu dipun nirmala niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun karang kadempel kok pukulun. Jare wis disebul ndase. Hooh iku. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane sok omong ngono lho. Gedheke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Jare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya mungkuli dewa. Adantem becara entuk kok aduh mati aku. Aduh gedhe basa nang mati aku. Apa iya kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Ah terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ah kowe. Truk. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing gurung disebul? Diantem pisan nih soal almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh. Para dewa iki terus maksude piye? Petruk, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo, wani yo karo Bethara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan nang aku wae. Ayo, wani kowe piye? Yen pancen wani karo Bethara Brama, yen perlu krubuten. Wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lo ya uripku. Mati nang kene, Gong. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapa nangis iki? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bethara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Melayu matamu buri ini lo curang ini lo rebat kepanasan ini duar gunung duar banget ini curang arep melayu nanti ini gue yuk nangis yang pangapunten kukulon kula senyum akan pangapunten Petro Bali ora Bali pripun mboten wonten dalane. Bari liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake sekar jambu dipone mulan perem pertongo jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek dunek-unekke nganti kaya ngono kae mongko bapak iki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak kongkon rang rampung iki. Wis tak kandhani to nek aku ki kakange Bethara Guru. Kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bethara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak canggeme ngono kuwi ya.
si orang-orang iya iki ngepon mbah bangane kula wangsul tekan ngomamin dura unekke bapak wis kong modar nengkene rapopo le mati caloro diwujudi ya le ora apa-apa wes anakku cilik-cilik tenan ora apa-apa kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh bojoku ayu wes ditinggal ya maneh-maneh degemu mlocok ora kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, yang nggak mati aja. Lawi tino wis ora ono dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Gene marganing pati. Yen maneres manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Bukulung Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Yang gini marganing patimu kowe pono kawan Petru. Sopo gong kancamu bo kaya kancaku sing parkir rangi mau giri kaya tuh rambutnya ya rewa-rewa anaknya ini kok ngereng ya kok kok ngereng ya buta kaya leh buta? Loh siapa ya truk? Enggak pukulan Bathara Kala enggak ada pukulan Bathara Kala kaya main duwe pamre kaya mesti ngewangi kowe enggak ada dewane kala kabeh Petruk Bagong aku luwe kowe dadi panganku modar mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus kok, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus iki piye to? Wis dasan dadak, piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Truk kancamu aja ketarane aku ingin kenal ada kamu Truk siapa Truk? Kamu kan di kancam geleleng nih mbah aku orang ngerti aku ini orang ngerti aku kena tepung dong kowe kowe ini seneng aneh ngapusin siapa? Nuhun sewu kula nu bingung penjenengan kok nyebut kula Petruk penjenengan kenal kali kula loh. Ula dalah ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Udah. Ngaku wae mulane wingi pitik kutukku do modar iki. Kok cokoti ya ora. Ora. Awak kan sampe buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Gilana buta teko terus. Iya. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodaren kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut Iki ben omong sik, engko diper engko ora dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah kamu ni aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa Widodari bentuknya kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jin kong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa?
Iki nganu iki Jim dan Jum. Jum dan Jum dan Jum. Ora serial TV ora. Coba itu. Betul, Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Solontoro. Iya. Aduh, aduh. Bapak. Iya. Cerok ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sopo? Raden Petro. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa Petro? Kuwi tak critani ya kok aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak sam bapake Bapak Sambungan. Wo, mulo pedote kok endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dupeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyuwun ngapura, Gong. Nah, terus aku? Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Solontoro. Saiki ngale jeneng Gandarwa Raja Bali. Wela ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti ale penangisi ati kula. Petruk, nun. Kaya aja wedi. Yojo kowe leren kon mun jaluk Sekar kelembar tonggo jiwa jambu dipo nirbolo lan gojo rumongso kijenan neng kayangan ingkang sejatine kegayuane bapakmu mau becik yomong Iwang Pikulun Jati Murti sing kesasapan tumindak sing ora prayugo yenono diwo sing arep gendak si koro karo tak singkir ke ojo melu Ayo, kamu semua merantau, saya merantai nangin kondok wajah. Ayo, di tunggal rekan-rekan adik. Andek monong sio-sio ada Petro. Ayo, kena-kena, ayo. Ayo, tolong ngawin tuh anduk. Rumah sana nyebalik, kero pono kawan Petro. Gileleng. Temu bapak nih. Iya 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 iya. Wah, dewa ya jatuh sumbari. Dewa ini pirang-pirang. Bapakmu lagi ngeladeni dewa siji. Ya mau dipati nganglang jagat. Ayo ayo ayo. Slepdul modar. Merah prasir no. Bagong ini ngomong sok nyemelangi ora. Aku ini ngomongi ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip ngamburna iki dibajake omong kosong. Omong kosong kok omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karon galo. Wah, wah seneng. Ayo, ayo.
Gandarwa Raja Bali Salantara. Iye, pukulun kula ingkang ngabdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikala dhateng anak kula? Kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara kukulun yomo dibati ya kowe ngorak arek para dewa ora minggat jebol nyawamu mongso bisa ngelawat pinjung akhirat nyawamu monggo Gatri Medjaya dateng pun bantar wala jawaban. Gong, kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala menjinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to. Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipati iki? Piye iki? Nyawane ning ndi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana, kowe dukani Wang Bulun Bathara Guru. Mati tenan mau mengedah-edah ini aku ya raison jabut nyawa kok gak mengedah-edah ayo untuk tak jambak tak pejet kalau menjingin kan ngelak mudar ayo lah udah pak anget tak teruk aduh udah bakal ngedah nenek-nenek genah mules mbok yakin aja kok diplintir kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak wae lancar waduh Bagong wong edan wae lancar kena setote larane raja kok dipelintir padake gawe ntondo woi ladara wakayanganmu rahmane Sopan Dawa Tata Gati Wisraya
Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Mangung Samirana lan Warayang Wisikan Makulingan Limo kencang lari dayang mak pong buk bolong kali cede sama sing gawe Gandara Raja Bali wonten jauh pukulun lah kok tadi kowe mbelani karo Petruk akeh sanggane para Jawata widodara widodari modon nungsangku yang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kawan pengamu ing Salantara iya manah kulo namung boten mento kulon mireng dateng penangisipun anak kulo pun Petruk hanginipun dipun sikoro dining poro diwo wekasan kulo ketah mandap lan bilani dateng anak kulo ya bener sing jeneng arep netangi kamur kaning wong lanang kuwi siji rusuhana bandane angka loro rusuhana bojone angka telu rusuhana anake wis bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petruk kuwi atmaja kita. Petruk kuwi anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jeneng mung kan yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandarwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sebab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingka. Inggih, Bulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita balia marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atua kita bakal ngembari marang panguasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lha iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mengko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar. Oh ngaten Bu Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada bali marang Karangkadempel. Oh iya ngestaken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati malang tingkah lakune. Kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka pulun. Ya ya wis karya slamet ya Petruk. Bali ana Marcapada. Mriki ngestokaken dawuh. Tangi nek ora gawe geger ngapa lah? Ngapa iki, Gong? Jarike tak tarani rafiae. Mula mabur tiba neh. Walah, trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Lah, kurang ajar ta iki? Gong wis gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel lha ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, kono wae, anggur talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to gong ndara rampung-rampung. Wis, ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kau Pandhawa tata gati Wisraya siang nyoma winges winges tutok mangalir gua selo mangling wong
kudu mengolir gua selo mangleng. Om Petro dalam pak Bagong dalam pak wis bapakku malam ini ngaku kok ya ora popo Petro wis kowe balio kondo karo Semar apa sing dikendhikake dening Wang Pikulo Narada aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulo Jatimurti jeng napa malih nggih pak ketemu kali kula niku kangen kali bapak sok yen ono sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro malah diomongke lho. Beliau dino mesti ketemu mbuh pirang abad, pirang atus tahun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe, Petro.